Ndak, kita sekarang zaman akhir lucu. Tambang rasa soleh, tambang rasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh wong soleh kok orientasine akhirat malah dunya. Dadi zaman akhir kok maco. Tapi ya pantasnya kacau manjen zaman akhir. Gak masalah manjen pantasnya kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunya kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Radina billahi kisman apa lana ilmun walil a'da imalun. Kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akeh lah sementing kita untuk napa ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversii kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya kan, ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Di cara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalek sing ra kiai mut sangon 2 juta, kalau ya tersinggung, barang dunia wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang mari ridane Allah. Ya wis mulang mari ridane Allah. Centok dunia cek ora wis seneng wong mulang mari entuk ridane Allah. Barang mulang wis suwi puluhan tahun krungono mubalek mau pidato 2 jam untuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho iku ulama opo? Iku dudu PHK ya benar. Nek wis ulama wis bangga mek mulang mari ridane Allah titik wis. Nek golek ridane Allah ya wis dunya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nek ngomong tok lok ngene ora paham. Ajane aku ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu faraja Musa ila qaumi khutban apa? Asif khutban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku kacau. Misalnya kowe Qur'anem fasih, makhratem fasih, mbok mulang musala santrine loro. Ana ora pati fasih nggih TP iki gedhe, lewaris, wisudane gedhe entuk duwe akeh gremeng. Gak fasih kok dihormati. Lah kowe fasih golek ridane Allah apa golek duwe, nek golek duwe ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah ngomong. Aneh-aneh, ikhlas kok ora menisan. Itu nubuah. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah anak kowe wis derajate nubuah ngene iki iku koyo sing disairno para sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kono Habib Syah iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Iki atas laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam tu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laula kaya zinatal wujudi. Andekan ndak kamu ya Rasulullah ma toba aisi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Mulane wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredakseno wala taron nam tu taron nam maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah saya kalau sujud itu nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong do biasa sujud tapi ngeluh, stari wangi ngene jujur rezekiku angel, kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu nganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, somben nek ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi donya sak isine. Karena orang yang enggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga. Dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud itu bolak-balik. Terawih tok sujudnya ping piro? Ping 40, masa bianter ngono. Ono ping 40 ono luwih. Kan terawih iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 60 tapi ratu maknina war. Bingung ngomong. Kula nak tarawih nang makmum, perkarane ana salah ben takok pengiran. Hak sujud kok ngutang, kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Lan imame yang diburu sebenarnya. Lah iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutabaatul imam. Makmum wajib anut imam. Dadi azuben tak takoki pengiran. Hak salat cepet ra tumanina. Imame Gusti. Kula kan wajib anut imam. Hari imam takut. Imam kenapa kok cepat permintaan pasar?
Bebas hisab. Loh ya, lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong nyana ora terawih takok, sing cepet ndi. Ora kok sing apik di. Cepet di. Mula nate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape moro imaman Pak Fuad sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi. Sing guri-guri langsung lho kecewa deh. Mestine imame ku rugen jebule wong sepuh. Wah, ojo beda. Kulo nganti saiki ora tau ngimami traweh. Perkarane iku kulo ora siap tanggung jawab dadi makmum wae makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuwah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe dilengkas yo mati. Misale umur paling rata-rata 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat kon sujud. Meskipun kamu enggak apa-apa, punya jabatan enggak apa-apa, punya uang enggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Sing sugih ben sugih sing melarat bener. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih teko eleke ngono. Berarti sujud itu mrung iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Lah itu nubuwah. Mane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok ya Aisyah, kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal. Terus ketika Bilal azan. Nah, azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan salat. Nangis Nabi sumpeng terus tanah waro wajuh. Ta'anna hakit atu samsir. Nabi terus kowe tok sumpeng bareng tok sumpek diundang Bilal salat tuh seneng. Arihna ya Bilal, arih ngeke istirahat sira nak ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal langsung salat cepet aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap salat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi salat, ketenangan jiwaku itu saat salat. Umate ta lagi muangan ono kentong. Waduh. Ngono kok yo syafaat iki piye jujur. Ya tapi ora nabi ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean maksud apa? Bedane iku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat arihna ya Bilal, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik, sing nang ngarepe manis gurine bodoh itu kan tegangnya luar biasa nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang lebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko arihna ya Bilal terus soweneng. Udah kalau sholat itu Nabi. Nyuwaman gitu, nyuwaman. Saking nyamane nak maca 200 ayat kaya. Wani nggih makmum Nabi, pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam, tes-tesane ngono, wani nggih. Mulane Nabi cara roh traweh model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Wong roh traweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. Itu. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, yo ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis yo Asif bin Barkhia model kilat ya. Nah kula ngoten yo raja iku piye karepe kiai piye. Tapi yo coba kritik saya wis ora. So wis dikomentari wong akeh 7 menit. 7 menit pitu dibagi 20. Piro yo? Min piro yo? Pitu dibagi 20 piro? 2 gak nganti Kang. Hah? Itu dibagi, kan 20 rakaat dibagi 7. Hah? 2 koma ya? Berarti per salam itu berapa menit? Kok ono le Kang?
1 menit Mas. 1 menit 3 rakaat. 1 menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf. Terlalu ya. Makmum Nabi lo seru, 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik, sing makmum yo asik padha pahame, padha saleh diame napa. Bar dosa wenang bar salat. Mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fi shalat. Wah iku yo keren, napa? Yo ana sahabat iseng jajal. Jajal mektoni. Sinten? Salate Nabi. Neng daerah kula mboten ngerti imam wis suwi Mas. Barno saya tinggal ngopi cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin we. Itu beliau 1 hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, kenapa engkau sholat 1000 kata beliau itu gini. Sajane aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekani sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan, jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, gini ku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, takbir meneh takbir syukur, sholat neh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Matur nuwun Gusti, wong wis ribet urusan dunya, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nakdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6. Kalau nanti jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan nanti bang gue. Aku tahu sholat ranjarang itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing tahu. Lala rapati sewu makomera sampai sampun. Tapi kan tahu, mesti tahu gak terencana sholat 2 rakaat. Kalau cek kangen pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys. Pokoknya seperti itu. Baleninnya ya raiso kudu harus isek kudu bronto kok pangeran. Yo terus kesel nang dina kowe bayar kon 1000, 20 wae. Tapi kowe tak latih carane nikmati salat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia sujud dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang masar, delok wong-wong baduke ana cap sujud ta ora? Mesti ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah baduk si apa? Asar sujud itu apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani si mahum fi wujuhim min asari sujud itu padha be ayat yauma taral mu'minina al mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajah iku ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah niku. Sajadah to, misale sujude suwilah nak sajadah wapi empuk menawa ketoke ora ngecap ketoke. Kowe sing cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai senengnya aku. Mau aku cerita aku masalah sajadah. Kok mrono mester bareng. Oh, watu bareng. Wong hasud iku. Artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat siapa yang benar siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min athari sujud yu'raful mujrimuna bi simahum fa yukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Badu era nur berarti blek ning gerbong kiri. Kok badu ana nur simahum fi wujuhim min athari sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu. Kowe sujud kok kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulai kula nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh, kula nak sujud seneng tenan. Senajan kula arang-arang salat sunat, tapi sujud kula niku kualitas A. Mereka tak nikmati tenan matur nuwun Gusti jenengan negdir kula sujud. Ini identitas saya.
Sampeyan delok teng kene kitab Said Zabidi Sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampe huwa kulliyatuka, huwa mahiyatuka, huwa qauluka, huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu. Kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah gak tumaknina iku apa-apanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Ayo sebut wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Waneh. Islam waneh, usah aneh-aneh. Cara akal nubuah. Maksudnya balik iki cara akal. Nah, berhubung akal ora nubuah ya wis ngene iki wae urip ngene. Wae poso buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Wae kabeh ibadah iku waduh. Bar buka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Salate kok guri bareng imame salam wis peluncing terus aduh cek eling kolake ning omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventarisir ra tak tampa yakin ra tak tampa. Ya tapi ya kowe umat Kanjeng Nabi ya muga-muga disafaati. Engko aku tak sing matur, pun maklumi Nabi niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab, wonten dugem pira-pira niku teng masjid raweh. Ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan yo. Bandingane dugem. Ampun bandingno putune jenengan Said Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriko lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik alhamdulillah. Dadi golek musa sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru no. Tapi setidaknya ngeten nggih, kula kan sering sinau kitab Al-Um karangan Imam Syafi'i. Memang itu kitab fikih, hanya kitab fikih, tapi dikarang oleh imam yang masih orisinil. Dulu fikih zaman era itu ndak kayak fikih era sekarang. Fikih itu ya nikmati isek be pangeran dulu. Sehingga kata Imam Syafi'i, bagaimana Anda tidak nikmati sujud? Nabi itu kalau mesti sujud sampai mengatakan sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asbi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah telah sujud kepada engkau, wajah saya, darah saya, sumsum saya. Itu sampai disebut sajadalaka waj'i wa sam'i kupingku, wa basori mripatku, wa mukhi sumsumku, wa asbi ya bangsa sumsum, wa pokoke bangsa ngono, wa sya'ri rambut ingsun, wa dami darah. Karena yang ingin kita sujud itu semuanya. Sampai disebut semua oleh Nabi. Saking asiknya, inginnya semua identitas yang pada beliau itu semuanya sujud lillahi wa Rabbil alamin. Karena itu nanti yang jadi identitas. Saya ulang-ulang lagi, itu yang jadi identitas. Lah wong sing dadi identitas kowe saenake dhewe. Sujud traweh kok mok taltul iku cara ditok iku ya orang ketara bentuke. Dadi misale jenenge Ruhin, terus ngetoke ning kertas ora sik sithik iku mok kena eretok. Tapi nak sujud tenang, oleh masang ya tetek. Iku ketara tertulis Ruhin. Ki bayangno lho tok-tok ning kelurahan iki lho. Stempel ya stempel. Ana tulisan Ruhin ngono. Terus mbok tok kaya wong sujud pas traweh. Crit maling kena eretok. Engko kena enetok. Jadi pas ke matur pengiran, kula nate sujud Gusti, ndi tulisane. Kan gak nempel. Tapi nak sujudnya iku tenang, ditekan. Mulane syaratnya sujud kan ditekan kan? Lho nggih, tengene kitab-kitab fikih syaratnya sujud anggota pitu ma'atahamulin yasir, tekan, paling tekan, tenang, tumaknina, maca subhanallah ping 3 terus donga supaya rambut ben rokok suwe-suwe tapi wis pokoke donga terus ditarik, tertulis Ruhin kan jelas. Tapi nak sret kena ereto, atau sret kena eneto. Iku terus mbok matur malaikat Malik, "Ini nate sujud." Ndi buktine? Ereto ora mesti kuwe. Iki inisial iki jenenge ora. Ya tapi nak traweh wong salat sunat wae yo ben ngono, ben tetep ngono ae. Kula lam sale do suwi yo keberatan kula lan. Nek teng mriki nggih lumayan lah. Sing Blitar no sing masalah. Teng mriki umume teng mriki ya lumayan. Kula yen ate makmum teng Wonokromo nggih sae, teng mriki nggih sae. Nek teng Blitar ape kula jajal. Kula padha Mas menika ya ape melo. Jajal. Tenan to orang TV-ne provokasi. Kan iso wae fitnah ya. Tapi kita ora fitnah ya. Kalau terakhir tangklet tonggone, tenan nih, nggih Gus tenan. Kalau nanti derek bar lagi, wape husnudon malah mbok warai ya.
Ya jadi kalau suwon berapa kadarnya kita pernah berpikir nubuah. Ya napa pernah berpikir napa? Nubuah. Berpikir nubuah tadi misalnya kowe sering ngekeki kiai apa ngaturi habib utawa ngaturi wong yatim. Suatu saat cah yatim iki sugih. Rungono nggih cah yatim iki sugih. Terus cah yatim iki sugih lali kowe ngekeki wong liya. Kowe kudu bangga. Piye-piye kowe posisi ngekeki heroik. Kowe arep-arep berarti dadi pengemis. Kowe ikhlas bar mantan heroik saiki dadi pengemis. Mau perkara sing tau mbok rumah dadi wong kan lucu. Zaman saiki yatim larat kowe ngakak-ngekeki dhuwit bareng cah iku dadi wong sugih kowe njaluk. Kok ora isin bar heroik kok medun pangkat dadi pengemis. Tapi isinemu krana Allah Subhanahu wa taala. Iku carane berpikir nubuwah. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Kan berarti akhirnya dia udah tundat. Cilike tak rumat bareng dadi wong lali wong ngekeki wong liya. Iku jenenge kan undat. Mestinya kita tetap biasa saja. Nah soal kok Allah nekdir cah yatim itu digerakno atine luwih eling kowe, lha iku jenenge rezeki min haitsu la yahtasib. Kowe putus asa gak harapan blas, putus asa sama sekali gak tomak blas, terus cah yatim iku tahu diri ngekeki duwe ya tampa, tapi iku min haitsu la yahtasib. Mergo kowe gak terlintas blas. Kayak aku ini misalnya mulang ruhin, kan aku ikhlas. Suatu saat mati ruhin sugih. Terus golek aku, Gus tak dhuwit 10 juta. Kok aneh kan? Aku mau kaget mau yakin malah mati mau kok aneh. Tapi kan mihaisul layah tasib karena aku putus asa dikei wis putus asa. Lah iku nubuah. Ini jenenge napa? Nah, orang Ansor itu dilatih seperti itu. Sampai ketika kepemimpinan ba'da wafati Rasulillah, wong Ansor pun gak untuk jabatan, sing untuk jabatan wong Muhajirin. Abu Bakar ketua, Umar wakil, wong Ansor gak untuk blas. Ketika ada yang usul, ayo kita minta jabatan. Jari mereka sing tua-tua ojo, kowe ngamalem ku lillahi ta'ala. Kene biasa dipimpin Nabi, saiki ben dipimpin Muhajirin. Wes ta sing kulino tawadhu biasa dipimpin tetep ae dipimpin. Kowe iso kaya wong Ansor. Gak iso. Mulane ora ana wong alim kecuali ana darahe wong Ansor. Zakaria Al-Ansori ku wong Mesir, dia menamakan diri Zakaria Al-Ansori. Imam Qurtubi yo Al-Ansori. Mergo ketika orang Ansor tersingkir dari sekian jabatan, Nabi zaman sugeng ngendikan Allahumma arhamil Ansor wa abna al-Ansor wa abna abnail Ansor. Mergo Nabi tahu nanti orang Ansor itu tidak cakap mimpin, yang cakap itu orang Quraisy. Padahal Nabi utang jasa ambek wong napa? Ansor. Lan delalah wong top iku mesti ana daerah Ansor, go ikhlasi mbah-mbah. Termasuk Abu Ayyub Al-Ansori, sok ben turunan Salahuddin napa? Al-Ayyubi wong daerah Ansor sedanten. Saniki mboten Kang tambah berjasa, tambah ngrasa berhak mendapat imbalan. Berarti Anda berotak kapitalistik. Ngajine wae ngaji ikhlas, kelakuane gak ikhlas belas. Harus dilatih, dipaksa. Kalau biasa ngomong be anak kula masih cilik Hasan sering kula kandhani. Nanti kalau kamu jadi orang ya biasa sama murid-muridnya bapak yang baca temannya bapak, jangan merasa berhak ya Pak. Saya dulu ya dilatih bapak saya seperti itu, sama murid-muridnya bapak saya hormat, tidak merasa nuntut bapak. Karena bapak saya ngajar itu ikhlas, saya ikhlas. Nah soal ada yang tahu diri ngamal itu urusan mereka, tapi itu kita sudah putus asa. Sehingga kalau mendapat itu kategorinya rizki min haitsu la yahtasib. Tapi nak ketoma kan jangan pengemis ya. Lah iku nak